Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Qala al-qail fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarai wad dara wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyusatolaku fir rizqihi wa ayunsa'alaku fi asarihi fal yasil rahima amma ba'd. Ulama anal kiram wa masyayikh al afadil, para alim, para ulama linangkung guru kita Mbah Kiai Haji Ismail, darah para kiai kiai lintunipun Bapak Kepala Desa Trenten, leres nggih? Dusun, Kepala Dusun Trenten, RT RW sedaya ingkang rawuh hadirin, bapak-bapak dan ibu-ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, panitia penyelenggara grup Kasima yang baru ngetren di dunia ini, tepuk tangan. Bermau di rawuh. Jam itu. Berarti melu noto-noto kursi. Sedaya ingkang kawula mulyakaken kaniman, sedaya bakul-bakul, sedaya ingkang kawula mulyakaken, puji syukur datang Allah ingkang hari ini telah memberikan hidayah beserta taufik, sehingga berkah hidayahnya alhamdulillah dalu punika kita waget marak sowan atas undanganipun para kiai piageng wonten Trenten mriki, katanya tadi RW 6, terus nggih. Mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi tetep iman Islam, panjang umur barokah, rezeki kathah maslahah, anak soleh solehah, keluarga dipun paringi sakinah mawaddah warahmah, sehat awake, sehat pikirane, sehat atine, sehat putra wayahe, sehat tangga tekarone, sehat duwite, sah utange, lancar kreditane, ndrendel anake. Iki muga kiai cek mandi-mandine donga, nek sama kok ramuni amin, khususnya wedok-wedok ndrendel anake amin, udah ora nek majer awas. Sing putrane sekolah paringi berkah, sing putrane mondok paringi dadi anak soleh solehah, ngapalke Quran paringi berkah, ngapalke Alfiyah Ibnu Malik, Muqatul Juman, termasuk ngapalke hal-hal sing penting, muga-muga diparingi berkah, katam kondur dadi bocah sing soleh solehah. Sing kepengin duwe anak wis rabi 10 tahun gurung duwe anak sebab sing wedok majer, ana ora? Muga-muga bali saka pengajian iki kupluk-kupluk anak telu. Sing kepengin kajilan umroh ana ora? Kepengin napa mboten? Daftar. Sing kepengin duwe omah apik muga-muga keijabahan.
sing kepengin napa kemawon diparingi, diidini lan diijabahi dening Gusti Allah. Amin. Sholawat salam kita haturaken dhateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumantar punika kita panjenengan sedaya saestu diupdate oleh Rasulullah mendapatkan cucuran syafaat fid dini wad dunya hatal akhirah. Ibu bapak saudara sekalian yang saya muliakan, pengajian malam hari ini wonten trenten punika judulipun halal bi halal punika bahasa Arab, bahasa unta, bahasa padang pasir, ditransformasikan ke Jawa Indonesia, dimasukkan di dalam kosa kata bahasa Indonesia, fasoro dadi halal bihalal, maknane ngapuran ngapur. Napa Bu halal bihalal itu maknane? Pokoknya menteleng rene kiai ini ngajar prasuwi-suwi nggih, udut terus udut syukur naik kopi. Santai bro. Wes santai wae panitia rasa bingung iki ming ngomong ya Pak ya. Jadi yang paling penting kenapa ibu bapak terenten niki yang katanya ada 500 kakak kok ngawontenaken halal bihalal. Saya berani yakin bapak sama ibu mesti duweni do. Kira-kira ibu karo bapak ke dosane gede ndi? Weh, halo. Gede kuwi rombongane Mariati apa rombongane Slamet? Nah, iki. Jebule OTW to kok pilih. Waras ibu. Berarti ibu-ibu yang duwe dosa, bapak-bapak yang duweni dosa. Tapi kula berani yakin dosane ibu-ibu mesti kuatah. Iya apa ora? Iya apa ora? Ojo kok karo bojone, karo tanggane, karo kiai sing gurung kenal duwe ngondo. Iya ora Sri? Sri teko ora? Nun kula niki ana Mas jenis Sri galake kok dhuwit. Wong ya teko. Halo Sri. Wes mandorene dong. Kiai teko wis dikondo kok, ya toh? Kiai ora teko-teko wong gitu ki. Aku ngerti gayane wong trenten iki ngerti gayane. Modele Siti apa? Aku ngerti. Siti teko ora? Lah masyaallah nun kula jenenge Siti, bojone Slamet Manaang. Yes, alhamdulillah cita-citane keturahan. Kula niku ora wong gunung kok. Nah, ya kowe jenenge iki? Yes, masuk ya ora? Ngono iki dadi kuat suwe iki. Ibu bapak saudara sekalian yang saya muliakan, kiai teko dikondo mantap kepethuk wah kaya apa to kiai. Oh lu pakai sky. No pakai sky. Ono sing ngiji meneh karo kula Pak tak kandhani aku ki krungu kono wae liwat ki. Lho, iki kok gondrong ya. Muga-muga do paringi waras. Amin. Do paringi waras. Amin. Amin dulu. Amin. Apa mau ora waras? Sama aja salah tompo waras ki maksudnya sehat walafiat. Wong kene waras ketemu sapa-sapa matuk, nggih mboten? Ketemu kiai waras seneng ora? Kiai gek laris-laris iki ngerti ora? Kula rada larang. Kok yalu-yayu apa? Wis, ibu bapak saudara sekalian yang saya muliakan. Mula hubungan duwe dosa masyarakat wonten trenten mriki do halal bi. Tapi ibu bapak saudara sekalian, dosa iki mau ana loro. Siji ya kuwi dosa sing hubungane karo Gusti Allah.
Nomor loro hubungan karo sepadha. Hubungane karo Gusti Allah niku jenengan sedaya kadang-kadang dinai rezeki nek ora syukur, ana apa ora? Panen lombok ana apa ora kene? Ana apa ora? Panen apa mau deres apa? Badek ana apa ora? Kadang-kadang kurang. Ana apa ora? Walah diwangi menek sore-sore metu semene. Nah, ana apa ora? Cuma ditrenten. Hati jenengan sedaya dinaik apa-apa karo Gusti Allah, ijepe ben aja dosa, ngucapake alhamdulillah. Allahumma amin. Jenengan panen pari akeh, alhamdulillah. Panen pari separo, alhamdulillah. Bojone metang-meteng. Anake ndredel kaya entok. Alhamdulillah. Wis, dadi jenenge hidupe nek aku ora dosa karo Gusti Allah, kudu kabeh matur nuwun karo Gusti Allah. Niki dosa-dosa jenengan kabeh iki iso ditampa di ngapura karo Gusti Allah. Wingi ana peranatan saka Allah dan Rasulnya, ya kuwi sapa sing gelem poso Ramadan kanthi penuh ikhlas golek rindane Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, di ngapura dosane. Allahumma amin. Sip napa sip? Cocok napa cocok? Semangat wis dhewe damper iki kok dicuri wong oh pancen ngene rokok. Kan dicuri meneh lho, masyaallah. Mulane uyah-uyah oh alah atun. Atun teko ora? Sing kudung kuning apa coklat? Non kula niku ana jenengane atun, lha karo tanggane jan ra tau apik. Muga-muga nek atun kene paring waras. Wis Bu, dosa sing karo Gusti Allah iki di ngapura kapan kita panjenengan sedaya le poso Ramadan rampung. Kula berani yakin nek ibu-ibu ke mesti disiplin do rampung. Alhamdulillah. Ana sing diutang ora Bu? Diutang ora? Kenane. Oke, Mariani kan diutang ke. Nah, Bapak yo di sini, Pak. Nek kula berani yakin nek wong trenten, piyai trenten wih kusuk-kusuk nggih mboten. Tarawih, tadarus, ya ki sahur, ya toh, salat subuh jam 10 malam. Kuwi darji. Wonge ana. Ya ora wani-wani, darji wong tuwa. Mula sampeyan kabeh dosane kaya apa Pak, nek ijeh njaluk ngapura karo Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, di ngapura dosane. Allahumma amin. Kula berani yakin nek ibu-ibu bertiga ini sing ngarep iki tetep rampung nek poso. Wi, wong telu wi. Weh nek iki jiwan masyaallah. Takwa-takwane wong ana ing Kediri trenten nggih mboten. Wis saking takwane ngaji kali kula ngantek ra mudeng. Putune ra ngece ya. Kok putune? Lha kula nek muni ngaji karo muslimat niku nang ngarep dhewe, nek kula pidato yo nggantekake. Nek kula lucu ngakak persis kok sampeyan yo ora. Nek jelas ora Bu. Udan, ya muga-muga paringi waras. Amin. Ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Bapak yang ngono, ya utang sarutang Pak, mumpung ijeh panjang umur barok. Umur niku ora ngasih 100 tahun, tenan. Kula niki kepanggilan Mbah Guru niku Mbah Kemail, umur sudah berapa Mbah? 75. Wah wis turah kuwi. Nah turah selawi iki. Masyaallah. Wis iki sing paling berat jenengan sedaya ya kuwi hubungan marang sepadha apa
Siah selawatan sih mau ngundang larang sih. Kula niki Pak terus terang kali kasumat yang mriki didodok 9:30 gak di SMS. Tenang iki karo bose mboten iki. Tenang Pak. Lah iki Pak Yai nyata-nyata adalah kabel cewek-cewek wis gitu. Mboten kesupen tertentu, napa teng tertentu ora disuruh kono aku. Niki ngaos masalah. Alah. Koyonge mlenu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sloko bata ela sirama manyang sono oleh payung muda. Sloko bata ela sirama manyang sono oleh payung muda. Mas Kiai sampai kurang. Mas Rapi, awas. Ibu, Bapak, saudara sekalian yang saya muliakan. Mula berkaitan kalian halal bihalal untuk memantapkan halal bihalal niki Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh. Ana telung perkara sapa wonge sing gelem nglakoni telung perkara bakal diparingi kesuksesan ana ing donya lan sukses ana ing alam akhirati. Allahumma urun apa mboten tak aturi prisa Bu? Sahabat matur dateng Kanjeng Rasul, "Wa ma kunna ya Rasulullah?" Telung perkara niku napa ya Rasulullah?
siji tukti man maka gelem padha sedekah marang sepadha apa. Sedekah niku bahasa Arab, sedekah niku bahasa Quran, sedekah niku bahasa hadis. Nek nang tren-tren kene jenenge weneh. Ngenai membantu, memberi, termasuk genduren. Napa Bu? Mriki wonten tiyang genduren mboten? Enten mboten? Ciri-ciri wong genduren, nah kaya bapak-bapak ngene iki. Nih, kok lemu-lemu, itu sehat-sehat. Kaya Mbah Kiai Mail kan mesti seneng genduren guys. Delok jubahe klangsar-klangsar, kaya muni panok iki wadah berkat. Ora sembarangan. Nek kula niku mbok jubah ngoten niku ngan Pak dereng patut Pak. Nggih. Iki jero kula cerita ya toh, ada mriki satu hari kula niki ajeng Jumatan beto jubah. Bapak kula ora sembarangan kaya Dek Muhammad bin Salman niku lho putrane raja kono kae. Tak anggo, ya tadi kita tak anggo, wih, ajeng Jumatan kula niki mriki omahe mriki masjide mriki pondoke. Tak anggo cobaan masyaallah. Mono santri-santri ini non kula kelas SMA. Kula niki teng duwe pondok pesantren SMP dan SMA Al-Albab Boarding School. Nggih, di Gedongan Kondang Sari Pakis Kabupaten Magelang. Pimpinan Kanjeng Umar Syahid. Sinten Bu? Gratis, mboten usah bayar, nenek softtek tuku dhewe. Udah tuku dhewe maksudnya. Terus karo santri-santri dilokke, lho, Pak Kiai kok nggo jubah war karnaval kok. Tobat ora jajal, padahal terus bola-bali nang Mekah kula niku. Jajal. Mula pel kuwi kok isin. Durung suwe wingi kula niki nggih, arep mangkat khotbah Idul Fitri kuwi. Nanti bocah santri karo wong desa, kula niki nggo kethu kaji, kacamata. Iya dilokke meneh, persis kaya wong kene apa-apa dilokke. Aku ra muni subhanallah wong karo nggo dhuwit semene iki tak ndeke wong-wong kuwi to. Nggih sepule-sepule tak ndeke. Nek nang kene gak arep nyawer aku. Entek duwite ge bodho, Ji. Ngono karo santri-santri, Pak Kiai kok nggo kethu putih karo apa kacamata ireng, war brondut kok. Piye ora mulai aku gak. Wis kok ngene iki wae. Kula cukup kula nek pakaian cukup 35. Napa, Bu? Jajal, kaya sampean-sampean kuwi sing apa niku? Sing jambon-jambon niku gamis-gamis 35 to. Ngono kemayune to juju menyeki to isine kayak 35 leh 5 itu gaya kilo Mas Umar yuk 35 ini katanya kula niku nek nyandang nek bodo cukup 1.000 Pak jajal 35 serban lek wong wis tak gawe member to saking seneng ngantek ra tau salin santai. Lanjut apa lanjut? 3 perkara itu apa ya Rasulullah? 1 tukti man maka gelem sedekah marang sepadha-padha. Urusan sedekah enong trenten masyaallah. Masa cetak sapa-sapa? Ha niki kula wenehi apa-apa iki. Masyaallah. Iki teh pahit. Apa kene iki ono gula blas kok. Mungkin ini tukang deres loh. Ini Marno tukang deres, cuma tukang deres. Sir, masih ngaturan. Boleh kopi deh, guru tak cipit. Ini mesti sentimen karena aku ini. Jajal niki loro, terus apa meneh? Masyaallah dine kuwi lek sak renuk. Kaya barange Mariati. Menang wis kiai aku dukono. Masyaallah. Iki lho wong mriki jelas aku rasa cerita apa-apa wong kene tetep seneng sedekah. Buktine kiai dinae 6 tong kiai dianggap luwung.
Halo Mat, halo Mat. Nek karo ketemu karo niki lho, bapak kene jan menang mantep, ya toh? Menang mantep ngono kae wis ora mikir utang. Padahal nang omah jan digetak-getak karo bojone. Halo Triyono. Triyono ono ora? Bojone Triyono, ya Allah, galak kok mak lampir yakin deh. Terus napa terus Bu? Termasuk contoh meneh iki, gek panitia kok mulang kowe melu-melu kondang iki apa wedange dadak pirang-pirang. Sengit ta kowe. Iki bokake nek wong mriki niki seneng soda. Wih, Masya Allah, wih, apa gelas kok ngantek-entek ya jajal. Aku ya gumun wong kene padha ngombe apa Mas. Wis niki mbokake nek wong kene iki seneng soda. Alhamdulillah. Apa meneh nek dina bodho non kula mriku Pakistan. Pundi Bu? Kok segep ora. Pakistan ki Pakis sisih we. Nggih, cedhak langit ngono kae. Masyaallah jenengane bodho ki panganan persis kaya wong mriki. Persis kaya wong trenter mriki. Wah, nang meja masyaallah panganan sing terser gedang ono, ya ora, gedang goreng, gedang teles guru mateng. Terus toples masyaallah teret. Nah kaya wau nika, nani Pak Kadus nomor sinten nika wau nika? Dan putrane Pak Mail to. Wah, toples teret masyaallah ning dikencengi kabeh. Anjur ya kuwi wani yakin mula panganane jan rantek. Ayo semangan sapa pengakuan buka malah katut lho. Pancen putrane Pak Mail ya sentimen karo kiai. Ya Allah. Wis ana meneh ibu-ibu politik ya ibu-ibu. Saiki modele ana toples sing mlenuk ya ora. Mlenuk ngisor enten mboten. Persis kaya barang Siti mlenuk iki. Kok payah kan? Nek gurung supet meneng. Jur nang kono kuwi nyuwun sewu, golongane cilik. Rotine enak-enak. Ali-ali mangan kepiye wong arek ngene ora iso. Pancen muslimat trenten kaya ngono kuwi Mas. Rotine awet-awet. Sebab ben ora dipangan wong. Mudeng napa mudeng? Maksude Bu, itu roti kaya ngopo jenengan nek wis dinake wong los, napa Bu? Los. Metro bahasane los dol ora rewel. Ayo bareng-bareng. Iki ayo bareng-bareng. Los dol ora rewel. Tambah siji meneh, nggih rasa kepiye-kepiye. Los dol ora rewel memek cucu. Ayo, los. Los dol ora. Dadi nek jenengane bodho niku Pak tak atur preso. Gaharane rakyat karo pejabat padha. Leres lho leres. Jajal jenengan karo Pak Lurah wau sing wis pidatone ngungkuli menteri. Menteri-menterinan. Menteri sekat. Jajal nyuwun sewu. Karo gaharan sampeyan padha. Kiai karo santri padha. Pak Bupati karo jenengan rakyate padha. Wong kula niki ya diundang Pak Bupati menika rumah dinas, garap itu diundang kalian Pak Kaji Damar Wali Kota Magelang. Nggih, niki ya ngono, panganane padha Pak. Panganane padha. Mulai kula gumun meneh sing waune nang transit, wih, buah-buah ngono kabeh. Ning arep diko isin. Wong panitia nih menteleng terus. Iku idepe jenengan kok ngenehake dahar-dahar sing penting los. Jenengan termasuk wong sing blogo. Loh. Niki kategori jenengan wong sing diapiki karo Allah lan diapiki karo Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sempurna duwe utang karo Gusti Allah wis rampung, marang sepadha-padha tambah berkah, panjang umur barokah, mergo disempurnakake karo sing jenengane sedekah. Sip napa sip? Cowocok napa cuwocok?
Nah, sedekah itu tidak terbatas makan minum, tapi jenengan ngapi sapa-sapa sedulure niki termasuk sedekah. Jangan ketemu seduluri takon apik mesem menjek senyum termasuk ketemu kiai kok ngampirke nah gawani apa-apa mesti gawani donga kuwi lho iki mesti ora sing ngira kiai kok ngemisan niki termasuk takon jeneng karo sapa wae ketemu karo sapa wae kok jenengan gelem apik memberikan idkhol surur nggih ngapi karo sapa-sapa tangga teparone siapapun itu apapun agamanya apapun rasnya apapun keyakinannya di Indonesia kudu rukun kok jenengan senyum ini namanya ibadah alhamdulillah termasuk jenengan tobu dadi wong aja senyian iki baiknya gak rawuh begitu. Oh, ngusi wayahe. Kan aku nek nguyah. Bu. Jenengan ora usah serian karo sapa-sapa. Contoh, jenengan ana wong cedhak masjid kok ora salat, alhamdulillah. Ana apa ora cedhak masjid ora salat? Wongnya teko. Kelambi apa? Sampeyan ana wong cedhak masjid kok ora salat, alhamdulillah. Idep-idep ana sing jagake masjid. Malah nun kula niku masalah pengurus masjid, Pak. Takmir masjid ra tau nang masjid. Ana apa ora? Nek kene model kene cok ana ora, Pak? Malah gawe masjid, panitia masjid. Nek jemuk napa nek nang masjid ben jemuah tok. Ana apa ora? Ana apa ora? Niki sampeyan ibu-ibu ora usah dadak serik. Termasuk dengan sedaya kene nang masjid alah nek bodo to, ya ora? Ya ora? Ke masjid tenten kae gedene rawuh ombo latari ya ora geger nek muni poso teratake pasang tanggal 8 didol teratake mesti simpati karo nek bodo karo Idul Fitri karo Idul Adha mbok nggih Bu jenengan sawal niki maknane Ramadan wis rampung ada peningkatan Idul Fitri kembali kepada suci kembali kepada peningkatan kesaenan mbok yo kala-kala masjide ditileki ben dina masuk napa masuk weh Bu mbok yo kala-kala ditileki aja nek bodho yen pangapunten sing ngarep-ngarep niki cok jamaah ora weh jamaah ora atun Siti Sri cok jamaah ora saya berani yakin nek ibu-ibu kene mengakui jenenge iki terenten mesti cok jamaah ya ora jamaah mondo wong wa sholli ala Muhammad qad aina yasauqan walitu ibata darafat isqan fa ataitu ila habibi wa yang qalbu warifan qad aina yasauqan walitu ibata darafat isqan fa ataitu ila habibi wa yang qalbu warifan Sholli ala Muhammad as-salam
rada kurting. Nggih. Iki po. Mariono iki. Santai wae tak jaga. Yes. Bu. Malih napa malih? Wis termasuk jenengan gawe apik karo garwane sedekah, basa karo garwane sedekah, tawa-tawa karo garwane sedekah. Bu. Jenenge karo garwane muni bapak, ayah, apa muni papi? Halo. Sing tak takoni sing di bojo nek rondo meneng. Halo, papi kok ayah kok abah? Kok bapak? Pak, mriki muni bapak apa papi? Ping pindhone kula tak matur, Bu. Jenengan karo model piyai-piyai agung ngono tegak-tegak basa apa ora? Baleni meneh. Tuman kowe. Tuman, basa apa ora? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Muga-muga paringi husnul khotimah. Amin apa maksudnya? Maksudnya kayak mati lho amin. Bu, jenengan ki sinajan ora basa to Bu, kok ya ora sak karepe dhewe. Basa ora kudu jenengan sedaya ora kudu basa kabeh ke ora. Basa sing apik lu telu tok, siji monggo. Napa Bu? Ayo bareng-bareng mong. Tangane ngene, mong. Monggo kula aturi nunjuk kopi ragi sepet. Sentimen Imarno itu. Ora sah ngono, tidak begitu nyamat nggih, tapi jenengan cukup nek nawake karo garwane aja muni ora. Napa Bu? Mohon maaf ya, pun ngapunten, jenengan nek tawa-tawa muni ora apa muni monggo? Berarti ora. Saya tak takon karo kae bener ora? Pak. Sira dono-dono ki, Pak. Pak. Nek nganu apa maksud saya, maksudnya nek ditawani muni ora apa muni monggo? Alah ngandel. Oh gaji mati ya. Apalagi itu kok mlabruk model. Sing apik to Pak, kudune ora usah mlabruk ditawani cek monggo. Matuk ora? Ayo kudung jambon, mong. Awas iki mun wis janji mengko nek nang dalem kundur saka kene nggarap PR mong. Wei, mong. Ngapa kok do meteleng apa? Kok saru apa sih saru? Tawa-tawa ngombe darane apa? Nah, iki wong kene iki gaweane leres. Ini lho, kaya kula dikopi dak lho. Nah, nek jejak niki boleh kopi, nggih napa mboten? Engko terus ana teh, lagi tam sepete lah kaya embri. Nek bengi-bengi ditawani susu. Napa Bu? Mas, ayo. Ayo, Mas. Piro esek? Mas. Ngersake mboten. Monggo. Ngono kuwi termasuk sedekah Pak, sama kok seneng tenan, sama kok rela tenan, sama kok melu guyu. Di antara suami dan istri kok guyu, Masya Allah kuwi ngibadahi kaya tawaf lan kaya sampeyan iktikaf nang Madinah. Allahumma tak baleni jangan salah dengar. Sampeyan kok nang omah nang dalem sampeyan kok iso geguyon karo garwane, ganjarane kaya sampeyan nggih punika iktikaf nang Masjid Baginda Nabi Agung nang Madinah. Rata-rata tak gundul ngerti kono to. Ya ora. Ndek duit royal wae kok jujur. Iki sama guru ngerti kono ditabung sik gede padha ganjarane sampeyan nek karo garwane ketemu aja cocok prengat-prengut aja mecuca-mecucu mudeng ora. Wong karo bojone ketemu kok prengat
Ini cok apa masalah ya pun. Kayak duit itu ada orang lain. Iki mungkin ini kok gini. Pak, jangan ketemu garwani, saya Pak. Nah, ini lucu-lucu cerita, gitu. Cerita bu sampean cerita, kok dia main Pak, mau kiai ke Pakistan capek, wih aku seneng ngantiran anaknya tak undangi kayak wong gondrong. Nah, masuk. Wis sampeyan padha karo lenggah iktikaf nomor di. Masya Allah Pak, sama ngalem karo garwan ibu. Wih, sampeyan Bu, Masya Allah, bajunya itu yang warna apa namanya? Warnanya pingpong. Jan kaya Mbak Kasimah. Iya. Ngono sampeyan kuwi. Ben sampeyan oleh ganjarane kaya iktikaf nomor di. Tak kabari Pak Nong Medina ini sampeyan wis kuat nang rodo ten apa niku min riyadil jinan iki di antara pertamanan makome Kanjeng Nabi karo daleme kuwi wah kaya nang swarga Pak tenan wis kaya prabani masyaallah kuwi nek wong donga kabeh nangis tenan iki saking nikmate saking nek kepengin ngono meneh mulo tak dongake wong iki lenggeres sing tenanan aja gawe tuku dut sik insya Allah iso get tiket rono. Allahumma sip apa sip terus nongkonokin dulu Pak ya Allah Gusti Allah ya Rasulullah muga-muga bojone kula ampun galak ampun galak ya Allah nek sing galak ndak mati kula bojo meneh ngono ora kena ngono Pak donga sing apik-apik anak putu soleh-solehah masuk apa masuk nggih keturunan sing saleh mulya donya mulya jadi kita termasuk sodakoh gampang Pak yang apik-apik. Nah tuntunan saking Kanjeng Rasul diantaranya qalbun taqiyun ati sing takwa dimana-mana pun anda berada takwa wedya karo Gusti Allah sopan santun karo sepadha lesanun fasihun lagi lesanun fasihun jenengane ngendika karo sapa-sapa sing apik sing geguyon ning sing ngono ning kadang-kadang nyuwun sewu ya Bu ibu-ibu nek karo keluargane jan karo sedulure jan ora tau takon arang-arang nek mlebu omahe kadang nek bodo tok nek karo sedulure kancane kentir kancane weanan grup WA jangan terong lho ngomongke tekan Boyolali lor aku jangan terong gede-gede Mbak Masya Allah pada seduluri guru juga ngerti wong Boyolali sudah ngerti mula tebu jenengan mula jenengan tak aturi preso lesanun fasihun ngendikanipun Kanjeng hadis sahih ngendika sing apik-apik apa meneh karo wong tuane masuk apa masuk jenengan yang arep mulya telung perkara sing kudu diugemi siji bakti karo wong tuwa utawa bakti karo bojo telu nomor telu bakti karo gurune insyaallah mulya donya lan akhirat siji bakti wong tuwa loro bakti garwane nomor telu bakti karo gurune guru ngaji kuwi kaya ini Mbah Mail nek mriki guru ngaji niki sinten asmane Pak kasih Pak Pak Sinten? Pak Mawon kok? Kayak Pak Salim. Tim iki wis bae kok. Wis ngono kuwi nek bodho gawak-gawake apa-apa mudeng ora. Ngono arepe kiai banyak ngapunten ta Mbak Dongo iki putri kerja Jakarta ra gumun. Yo gawak-gawake sarung. Sing digaliman iki ora apa-apa. Ben ono kenangane mumpung jeh urip. Masuk. Ngono kan jeneng karo kiai niki dene kenangan sing apik. Wong yo mulang-mulang sampeyan sampe ngerti Fatihah, ngerti kulhu nggih napa mboten. Seneng-senenge wong niku Pak nek putrane iso maca Quran. Nggih napa mboten. Gampane iso maca alhamdulillah. Kula niki alhamdulillah di anak lanang di anak wedok tamat Reboyo apal Quran. Alhamdulillah. Kula niki ora sombong, ora tau tak omong-omong ki kula niki hafal Quran. Rakitan kulhu. Rakitan kulhu. Tak omong-omong ki wis niki sedekah. Mula TPA dulu Pak niki sedekah. Sing pinter ngaji mulang ngaji sing pinter apa? Diulangake. Insyaallah
desane tentrem ayem gemah ripah loji rasa kakean musuh sing wingi dukung kono menang alhamdulillah, sing kok kalahin dukung tetep alhamdulillah. Ya kula niku dukung menang ya alhamdulillah ngono. Dadi kula niku tuku alhamdulillah, mboten usah werna. Saiki kembali kepada lembaran baru, masih putih kayaumin waladatu umuh, bagaikan kertas putih yang belum bernoda koyo mriki sing wis nduk ngapuranan insyaallah dosane ilang kabeh. Allahumma sip napa sip. Muhammad sholli ala Muhammad. Iya, setengah rolas iki. Kula matur Pak, ngajeliti mriki niki melanggar apa iki setengah rolas? Ora. Aku samar nek iki ono keamanan iki. Nyun sampe Mas iki keamanan apa iki 13 niki. Mas, keamanan apa? Napa? Seragam. Seragam apa iki? Kayak seragam nek kae. Karo udut aja ngasih kaya wong tipis. Udut. Bocah cilik jajar mari sandangane resi tumindake bace. Bocah cilik jajar mari sandangane resi tumindake bace sandangane
komplit tanpa nging iki termasuk soda. Kula niku nek pengajian kok mikir apik niku patun semangat kok niki tetep semangat. Nggih mboten. Nek wis krungu ngangi lah. Wis tobat pokoke, tobat. Nek ngene iki los apa Mas? Berarti nek kalau dialeke tenanan mungkin iki. Tenang. Iki delok modele iki wis luar biasa. Wani mantap, kemetak mantap. Kemetak kok minggah. Ora jebak seragam. Nenek ngene iki wani alhamdulillah. Kok tau kepethuk iki mungkin wong gitu ya. Ono kae. Kok kintelan to? Sate. Wis Bu, kula seneng-senenge wong ki duwe anak lanang wedok kok iso maca Quran. Nggih to, luar biasa. Lho mondokke anak kon ngaji kon sekolah iki termasuk sedekah. Iki nek cara bahasane membangun peradaban bangsa. Dengan duwe keahlian apa dibangun, pertanian sedulur diwarai, ya peternakan diwarai, ilmu diwarai, tata kota, yang tadi tata kota jalani jam alus, apa Bu? Biyen kula tahun 90-an liwat kene, belum jeneng mondok ning Garjo, cok dolare rono, bali rono, terus rono munggah, tak tekan rangah terus kan? Mulai kebak sulit biyen, kebak demit, tenan, kebak lampor, saiki lampore wis ilang padha ngaji. Iki ra ngerti wong wis taun 90 rene. Ademit peri-peri wis ra ono, aja kudung dadi muslimat. Oh, ngeyel. Iki biyen Singapura iki sing cah nom-nom iki. Lho, dalane kene Singapura Pak Dekan iki kan sepuh-sepuh. Ki watune sandas-sandas. Iya ora Pak? Ora ngaku sih watune sandas-sandas. Nggih mboten? Saiki alus, daleme keramikan alus, ya ora? Saiki men alus. Entek ke foto. Tapi santai, lebar foto semangat lagi. Kita tetap kerja, tetap semangat. Alhamdulillah. Ojo nglukur Pak sama Pak. Nggih. Justru sama kan di putra ngaragati putra mumpung jeno siap semangat dimbangun dua-dua nek bahasane semangat. Ojo ngaji sampean kabeh di putra wayah kok dianggurkan begitu saja ora iso ngaji ra sekolah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Membangun peradaban syarat siji pinter ngaji pinter sekolah. Dia akan menggapai dunia kudu ngerti dunia, akan menggapai akhirat kudu ngerti akhirat. Zaman donga ya Allah mugi-mugi paringi mulya mlebet swarga. Ning sampean golek dalane swarga ora? Swarga iki mulai sakniki niki Bu. Nek sakniki sampean iki di ngapura bapak-bapak wis umur 40 tahun. Kok rung panti mulya? Nah, wis sangel iki. Tenang, katanya mana madhab ini beneran. Iki ono pengendikan sebab Kanjeng Rasul itu diangkat menjadi Rasul umur 41 tahun. Jenengan kok 41 tahun kok guru di kerjaan sing cetok, mbok arep dungo ngantek kecetit lambene. Ora iso jura iso. Ngono iki diperbanyak saja. Babagan akhirat panjen aku gurung diparingi kaya cita-cita. Kenapa umur 30 malah gendeng, jal tekon. Umur 20 malah ngetir. Jal 35 malah gemblung rene. Jakarta Kalimantan Sulawesi gandengi rondo. Kata iki. Santai Mas. Mandang 41 mandang Bali sedurunge ndek beda motor di mobil omah wis sampe doang selilang-selingi Bali lola. Ono ora sentak bojone langsung ngene iki. Padahal sing jenengane wong trenten boleh masyaallah. Modele nek pengajian iki yakin model kaya muslimat ya ora kaya fatayat kaya bunya kuwi. Ya ora kaya bunyai ora model kuwi nang omah mak lampir. Ana bojo telat sithik sendi. Gatekke bojo udah duduk disentak ya ta. Wong lanang udah duduk ana ora iso kuwi. Lungoke kepiye? Ngopi ana ora? Tongkrong ana ora? Asing kudu apa? Kepiye gatekke? Weh,
Bu. Saiki kisahku seperti ketemu saiki. Kena ngopo wong Krenten daleme apik-apik, omahe apik-apik, kendaraane apik-apik, duwite apik, wonge apik, dalane apik. Nang apa kok guru-guru rambutnya putih? Yo gatek-gatek Mas, gatek. Kena ngopo daleme apik-apik, kendaraane apik-apik, parkire ya lucu. Jualane wis apik-apik. Jajal, kok rambutnya putih guru-guru kok? Berani yakin 100% bendino diketak-ketak bojo. Tuman nih. Apa Pak jenenge? Tuman. Ngomong-ngomong pencok sama kok diseneni kok Pak? Kok seneni? Melas. Udah cilik rek angkat. Udah kono. Ora cek koyo ngono to Bu bentek sik dahar. Le ngopi bentek sik butuh ya butuh kabeh do duweni Bu. Ramangkat ngerti rotang kan di motor anyar kae. Santai, belajar kelat, lelet ya ora. Lah kok demit urip. Ngono ki to Pak, sampeyan iki santai. Nek sampeyan kok Pak iki tak nek jaya mumpung ketemu ya Pak ya. Nek amane bojo iki Pak kadang-kadang nggih. Bojo sing mriki koyo modelnya tadi iki Pak. Kadang galak ora memper. Sama ngopo-ngopo serba matuk ya ora. Dolan karo kancane dijak dolan isu. Karo kancane meneh dijak mancing nesu. Ono ora? Sing wedok mancing ono. Warat temen mancing. Ono ora? Lu ngoke Pak, nek wong wedok kok kaya ngono kuwi, sampean ora usah disauri. Wong wedok sing kono kuwi teko meneng mawon karo diwacake ayat kursi. Halo. Bu. Halo Besti. Mana Pak? Ngopo demi laku setan kok? Alhamdulillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Nek wis terakhir iki jaya guru, wala ya duku mawon ya. Ping 7 rambegan. Ijeh ngrocos meneh. Delok bathuke Pak. Alhamdulillah. Sebagai nek mari pancen kena demit, nek ra mari ati tentu. Mujeng. Bu. Nek pun do sepuh niku to rasa galak-galak, ngerti ora? Rasa cok cincing. Sengit ta. Yo wedok terus ngomong dolan. Malah nang kula niki kene karo tentem ana gedungan karo kene padha, pakis kono padha. Muslimat fatayat iki malah saiki gawean wis nganani kae. Gawean iki senam. Ana ora Mas? Wong yo teko. Wong iki Mas. Masalah senam yo senam, mudeng ora. Ning yo ndelok situasi kae diuji, ngerti ora? Senam yo senam ning katokan, ngerti ora? Kali. Aku sering kadang-kadang kalau dia tembak kan Suriah, NO ya. Kadang-kadang delok tentasi musimat iki. Iki wong wis menunduk nenek-nenek iki kok wis menunduk. Dan apa maksudnya Gajar? Mbok yo ngene iki ngopo maksudnya? Itu maksud lu gimana? Betul begitu. Naras. Dan kula niki Pak, pondok iku lantai papat, ya. Winane kan ngarep lomba, ajar lah nyanyi apa aku ora ngerti. Wah, magrib Pak sampeyan do pujian. Mbok diomongi pengurus nggih. Mbak Sri, Mbok Ramen. Ngapunten ya Pak Kiai, nanggung. Model tunggal. Kepada matur datang ibu-ibu yang saya muliakan. Kena senam ning angon wayah. Apa Bu? Angon. Gajah nek takoni mbok yo melu senam, ora senam ora tren. Samare teman-teman senam, gitu Pak. Sing tua-tua aja melu ya. Ya Allah. Apa ya? Nggih, wong kaku yo ngono seneng mancing ning rasa. Pokoknya kerep-kerep mancing. Katanya gabut lah, kayak tidak punya pekerjaan lah, katanya dolan kono kali. Belajar, nanti ono wong mati dosane nanti ora ngerti. Lho iki kebangetan, terus. Wes Bu iki diantarane Joko Putra Wayah, Desa Non Fasihun model kaya ngopo putrane, tetep dijogo Gerso desane niki dijogo
muga-muga diparingi berkah. Allahumma wajahun manihun. Sing paling terakhir iki wonge diarani sedekah wajah berseri-seri. Nggih, senyum nggih Bu nggih, guyang-guyu mesam-mesem menjak. Bare meneh guyah, mesam, menjak. Nanti sama nomor pegarwane tuh mesam-mesem. Menjak, guyah, ojo ngantek japrut, jemberut, koyo clu. Ono ora? Nek ora ono pengajaran ono undangan, ya lagi adus sarang-arang. Godaster 35 tahun dino ora tau salib ya Allah. Bu, ojo kok koyo ngono ya Bu. Sama kudu si rajin, timbane sama duwe klambi 3 juta, mendingan tuku 35 oleh 5. Bendino salin jaga kesehatan. Masuk apa masuk? Udung-udung ngeten iki ping-ping ra ya 35 oleh 5 to. Luwih apik timbane 3 juta ning sesasi ora sah. Kaya bapak-bapak iki njel ora to kayak peci sing pel supit ra ganti. Pak Kaum rawuh lho iki. Ndi Pak Kaum? Ciri-ciri kaum iki peci sing mesti ngene iki. Dute nglinting kowe wis mesti mi. Tapi nunggu jenenge kaum ki apik ora jamak Pak. Wong apik ora jamak. Nek ana Pak Kaum didongake panjang umur barokah. Jam 09.00 ing wawiko jiber karo Pak Kadus enten wong mati blabat mangkat. Jam 10 blabat setengah 12 Pak. Gek nganu karo bojone mangkat ana jalan. Mangkat ra katokan mangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini agak rancak dikit ya. Tuqirul qalbi nakiru dzakirunillah al-mustafa safi sallallahu alaihi ahdadukum wa sifatukum subhana man sawwa akum wa qalbi wa tawattu najah ya Rasulullah ya Habib Allah antum lana kunatu kaya Maulaya salli wa sallim
Allah watasilu man kotongaga, kata Rasulullah. Padha nepung sedulur-sedulur sing wis tau putus. Apa wae masalahe dengan contone sama di anak wedok dipek arep ditakokke karo anake wong. Gitu padha RT-ne jajal. Begitu takokke ini wis takokke anake slamet. Anake Junadi iki jenenge Fitri. Anake slamet jenenge Ngatemin. Ya tapi nakokke arep besanan jenenge takokke wong dadi nesune ra takon. Ampun Pak, dadi nek cara bahasane nakokke anake Siti kok wis ora oleh ganti anake Sri. Masuk apa masuk? Anake Sri ora oleh anake Ngatinah. Ngatinah ora oleh anake Ngatemi. Ngatin oleh anake Yatun. Masuk apa masuk? Tadi sampeyan iki donya ki aja dianggap ing sedaun genwong. Aja. Donya adalah planet yang luas. Tapi ana donya sing luwih gedhe meneh timbang donya. Nggih, kula sampean kabeh menawi nakoke anake nakoke sapa kok ditolak ora usah nesu, ora usah tekake ati. Kabeh pancen dereng sing sengit meneh aku siji. Kadang-kadang ana wong pacaran, guru dadi bojone kok pacar kuwi wis mama, papa, sayang, I love you. Sengit kau jengkuwi. Ngerti wong pacaran tak cilik-cilik iki? Nah, HP-nya gigel. Aduh ya Allah. Jenenge badan kan nggih kan werna-werna ya Pak. Masyaallah. Iki mesti bojone utah nom-nom gandingan. Assalamualaikum Mbak Kiai, sepeda silaturahmi nggih. Niki napanipun? Ngapunten calon wih, pun takokke dereng. Ya seneng tenan ngapunten. Kan ora kuwi. Aja. Dadi narene nek tahanan saiki ngati-ati. Yo berteman boleh, neng jangan sampai memasuki hal-hal yang tidak baik. Masuk apa masuk? Termasuk Pak Bupati ini ngendiko anak SMP ini tidak hanya nakal tapi sekarang sudah sampai kriminal. Hati-hati, hati-hati, kudu dididik tenang. Syukur di pondok ini orang kudu dipasrahke Mbah Kiai wonten desa mriki ben sampean di guru ana sing rewangi ngomongi. Masuk apa masuk? Sama kok saya gede, anak saya gede kok ora domi tentang akhlak. Sama saya gede, anak saya wani Pak. Tapi anak ini ngerti pendidikan agama saya gede saya ndikluk. Nggih, saya nrimo iki sebab duwe akhlakul karimah. Kembali pada masalah jenengan nek cara nakoke sapa-sapa perkara apa-apa aja digawe sepaneng ngal njaluk ngapura. Man ahabba ayub satalahu fi rizqihi wa ayub sa'ala fi asarihi falyasratillah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim. Barang siapa yang kepengin dijembarke rezekine, jembarke umure falyasratillah kon padha nepung sedulur kaya wong trenten iki do salaman-salaman ngapuran-ngapuranan alias halal bi halal. Sing terakhir watakfu aman dolamaka padha ngapura marang wong sing wis tau ngina mencaci maki metnah menghardik termasuk menghilangkan harga diri. Ujuk-ujuk kok jaluk ngapura kudu dinae ngapura. Masuk apa masuk Pak? Ojo dadi kaya wong sing ora pengalaman. Dadi apa-apa akar prasudi. Wampun Pak iki tenan ojo. Dia dalam arep ora ngambah bahaya enggak aliwat endi? Aliwat endi tak kok? Aliwat dhuwur ora iso dikal. Dia godhong arep ora? Petik. Duwek. Dia banyu arep ora? Saya tak takon nek ora nyamuk kuwi sama arep ngombe apa. Leres napa leres? Nah termasuk sama kok dinai banyu alhamdulillah, panas alhamdulillah, pengajian ngeten iki kok udanan alhamdulillah, kabeh rasa maneni karo Gusti Allah hidupe alhamdulillah. Sing kok geger ibune pengajian udan, lah masyaallah udan. Kaya ora tau dudani wae. Halo. Cok dudani ora? Nggih. Hei. Udah dhewe. Aturane. Mboten Pak nggih, dadi watak senaman dola maka padha ngapura marang wong sing wis tau ngino. Wis justru sampeyan arep munggah derajate ngendikanipun Kanjeng Rasul jenengan iki bagaikan pikir pohon atau wit iru.
Semakin tumbuhan atau pohon itu semakin tinggi, semakin kencang diterpa angin. Semakin tinggi diterpa, semakin tinggi kok jenengan kuat, maka Anda lulus akan menjadi orang yang mulia dunia dan akhirat. Allahumma. Nek sampeyan kok wegah, dadeke wonge dicoba sama mendati suket tidak jajal. Bedus tidak meremut tidak Mariati tidak dibabat nekis pedus leres saya nom kedo nandur apa niku kedo ngingu pedus nggih mboten kula niku ketuane angsor puluh-puluhan masyaallah mbok cepet kumpulan Mbah jangan kowe ngarit nang di Wonosobo atau ora kuwi ngarit dengan sedaya ning aja lari kegiatane kewajibane masuk apa masuk sing terakhir ngapuran-ngapuranan kok kula wonten napa kata-kata ingkang boten ranani dhateng panjenengan nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih saniki menggapai syafaat ayo tangan ke atas lampu diuripake sing di HP aja kedolanan tok ayo nggih sing di HP ngeten iki kala-kala nek ana wong pidato di subscribe and like channel Kiai Umar mudeng ora gini Pak tangan ke atas ayo ini kok HP ini gini sih lampu pakai patensi rombongan Siti Mariatun Tina ayo ora digolongi ngopo alhamdulillah mau itu orang di HP saking apike apa saking ngene tangan ke atas ayo sing duwe monggo Pak nek ora yo tangane wis sik Pak ayo ijen duwe tangan ora ayo niki menggapai syafaat nggih niki golek syafaate Kanjeng Rasulullah sholli ala Muhammad monggo ayo Nabi putra Abdullah Nabi Allah Muhammad Nabi kekasih Allah Nabi Allah Muhammad Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqiku bihi manusia idolaku Nabi Allah Muhammad manusia pujaanku Nabi Allah Muhammad Maulaya Sholli sallim daiman abada alal habibika khairil khalqiku bihi manusia yang ku cinta Nabi Allah Muhammad manusia yang ku puja Nabi Allah Muhammad Maulaya Sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqiku bihi manusia Nabi Allah Muhammad manusia
cilik-cilikan enten mboten. Sing modal 300 diutang tanggane 400 nek ditagih nesu ana ora? Mariati. Celot enten mboten. Yur sayur enten mboten. Pedagang bakso enten mboten. Mie ayam ana ora? Tak dongake muga-muga paringi berkah. Bakso niku nek gedhe nek kula mriku jenenge penthok. Apa Mas? Bakso nek gedhe jenenge pen. Nek cilik wong kaya sing duwe ngerti kok. Nah, baleni meneh. Bakso nek gedhe jenengane nek cilik jenengane cilik tak ngombe degan sih. Ayo nang kene iki ana kiai kok cilik ya. Seger ya Lik. Muga-muga do paling waras. Gimana yang kita nom kok amel ngaji dan tak donake. Muga-muga comblo-comblo ngoten iki oleh jodoh sing saleh-salehah. Oleh jodoh sing salehah nggih. Nah, rondo dudo nih, kalau tak donake meneh, muga-muga paringi tentrem, mudeng-mudeng. Terutama rondo sing gatel ora. Nggih, awas sampeyan aja kelak rondo. Tak critani mumpung guru tak closing iki, nggon kula nampa Joko duwe bojo rondo. Masyaallah. Jam 7 ratane jam setengah 10 tadi. Geger wong tuwa ning buka. Iki Joko jebule wis mati, Pak. Mandang dites nang dokter, ternyata apa? Memek susu expired. Wes tadi kasih kawan keluar pantun jenengan muni caket inget nggih. Ingin hati memeluk gunung. Apa daya tangan tak sampai. Ingin terus Kiai Umar Syahid berpidato. Tapi maaf kaki sudah capek. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita numpang mandi. Bila umur kita panjang insya Allah kita akan berjumpa kembali dalam acara dan gelombang yang sama pengajian halal bihalal seperti ini. Sip, nopo sip? Cowocok, nopo cowocok? Juas gandos. Kotos-kotos dulu, berani. Juas gandos. Orang ketes-ketes kotos-kotos. Ketes-ketes tak barangnya atur. Barang-barang mumpung jaboto, ya nggih. Dahar kupat dicampur santen. Melu-melu ayu. Dahar kupat dicampur santen. Sedaya lepat yuwun pangah samiatun saminah samijem. Terima kasih Mbak Kasima yang telah mengirim, semoga tambah laris. Tapi jangan lupa ya undang-undangan bayaran. Ibu-ibu ya ngono, bapak-bapak, Pak Ibu, ibu bapak, ini podo usaha paling lancar sedaya. Ibu-ibu, pokoknya usaha apa kaya wae, muga-muga paringi berkah, nggih. Nangka kemawon ditekuni ya cocok ngaleh. Nggih, bapak-bapak yang ngoten deres sak matine. Tenanan, beneran tenanan, nganti ora nemu deres, ora lagi kaya niki piye modal kaya. Terus Anda apa saja kreasi, terus ngalah sakirati kata Allah. Terus sesuai dengan profesi dan keahlian, terus muga-muga tetap barokah, tentrem diparingi ayem, trentem diparingi ayem, gemah, ripah, loji, nawi, toto, tentrem, kertora, harjo. Pun sebentar mawon, api-api diselekin nek sing api kok kene ra apa-apa. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi ilman nafi'an wa amalan sholihan. Amin. Muhammad Sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallam.
pada fituriyatina pada koryatina hada tenten ya Allah, cucurkanlah nikmatmu dan berkahmu, hidayahmu, rizki darimu ya Allah bagi hamba-hambamu yang ada di tempat ini yang sekarang baru memuja dan memuji kepadamu ya Allah. Cucurkanlah nikmatmu ya Allah, berkatilah masyarakat ini menjadi masyarakat yang tentrem mulia dunia dan akhirat, ujung dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Kirang langkung ipun yang pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.